Pemuja Gunung Kapus. Sandiwara. Iya, sandiwara ta, Jen. Anak Tarmadi. Eh, tante katalanku. Iya, sandiwara Lingga Buana. Sing endi, Jen, nang? Sing desa Muntur lo sarang. Paingan alat teh Abang. Iya.
Tar. Nun. Kenang apa sih kita mudun sing mobil ki? Sindene mandek enak-enak lagi nembang. Pak Kuhu jaluk lagu Cirebon Pekot. Oh, Mama Kuhu. Iya, Mama Kuhu siapa sih Tarwadi? Pak Utameng. Oh, iya iya rikun mah penggemar berat Lingga Buana. Sindene ana ning ngiringan teni ngarep Tarwadi. Eh, ku ning sor pedugan ku. Oh, pinggir pedugan. Iya ku. Iya. Kendang gede. Ndeleng. Lah iya. Iya masyaallah. Iya aku nyerap bok-bok. Iki tampanan iki sing tuan rumah ki, he, yang blok. Kalau diundangi terus tekan esuk. Soalnya di shooting. Eh terus yang majikan nom ya ki, go. Lamun anak, lamun anak. Bon bon baik baik sih. Go, menek. Oke reper. Ya wis, coba iki. Jambualas jambu kemuning, papa kamu tameng. Oh, wis lawas. Ketemu mana karo Lingga Buana karo sedulur kita Mas Aji sing duwe Trijaya Mukti kanggo Bapak Pungsi duit keprungi gini. Iya wong karang apel kidul lama utame kanggo tuan rumah sing spesial kanggo Bapak tuan rumah Mama tuan rumah tuan rumah kanggo Mama Haji sing duwe batuk akik. Ya ya pokoke takdir. Tembok tangga sandiwara pada tuku kabeh ning batu akik. Pokoke sampe Bapak Haji sih. Ora ana duit. Ya kun ku ngen dianyangi 10.000-an ku wong nak 8. Saberane jeng. Ya ya wis takdir ya piye. Melas ndeleng dalang. Dan dia di korting 10.000-an dengan lumayan. Ngitung-ngitung sawer, Mama Haji sing dua batu kaki. Iya beli liatir bu. Ya, jalan maning mi ah. Bari ngenteni bapak tuan rumah bokat bae. Iya ah. Resik kali ya aduh dan anak. Karo masyarakat kene kabeh. Sekita kami ya sedih masyarakat maning ora ya bu. Iya. Salam kenal kabeh karo wong karang ayo ya Bapak Mutame sing pelasan jamur jamban sindene anak yatim piano sun mobil ibu kasana sawi sindene lagi ngetes ibu kasana mat yang munggang sumarkan bapak Jainudine dadah raka barara lebon ya masih ngingalah Aduh.
obat Bapak Zainuddin. Lagi aduan-aduan niki buka sana. Iya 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 iya. Mama tuan rumah. Nyanding mi kang ajeng. Sarang mimi tuan rumah iki. Mama kuwutamen penggemar berat. Mama kuwutamen pinangkan sing duwe wilayah. Obah. Kararampel kidul. Sing duwe gang nenem. Kekri beli wadah toya sing selasar sing mana. Anggo Mama Sandika sing duwe gang loro Mama. Sarang Bapak kulun sini kekri. Bapak kulun si buyut pro. Obah. Mama Sandika. Mama tuan rumah mimi tuan rumah ya de mama katone mimi ngene sayang katone sayang. Sayang aduh alah pitung mati malele lolelano ewa malele solalelano peting mati jalan kumpung yang kurang. Tobat Kang Wardaya. Sarana pasar dadakan do panggonane dijujuk mangsawuru bapak-bapak utama. Anggo Kang Wardaya sing duwe terminal Karangampel. Gembrang lawak panjang bapak sing panjur kelayan-layan saking kosan. Tobat Mama Sandika. Campur-campur panelun-lun kulak-kulak sadaluni bapak tuan rumah mimi tuan rumah bapak bapak Zainuddin emak emak bosan dulur saya saya sapawana sapa sisikanan duli bapak kunci ampen-ampen kayu nangkat dalika kayu nyepi-pipi ngepen-pen kulang langka obat daluni timu mumpung kesanadi suki kini ngalimani wong-wong karangampel. Aduh ampun pun sing ora disangka sing ora ramah. Obat Mas Aji. Diduga duh.
Kanggo Mas Aji sing duwe Trijaya kanggo Kang Wardayae coba besok pati gabak biar suci rata-rata pada-pada nek mati jaluk barang tukang sedekah kanggo Kang Sandika Mama Sandika sing duwe Kang Sapati Kang mati sara garu walukuti mati mere eh sapa kerepa wong depan bali asa susu kiri sore nang kene sing ditakir godhong asa esuk mikir mas sore mikir kadang-kadang sing dipikir ora rasa yes. Ah!
kawintan antarane balarare Bapak kunci bunyi-bunyi kru Isai
bapak bapak ciri ketulis di bawah badan ci tingkah kekawas. Kanggo Mas Aji sing duwe Trimukti Jaya. Sapa maneh sing digaduh. Topat. Tuku jabuh. Sapa maneh kang melasi. Tukang sepron. Tukang sepron. Kanggo mamaku tamene di celali. Wong sedulur. Mama Sandika sing duwe gang loro. Kulane sisi kadang lupa Mas. Iya. Layu sore padang esu. Kaya katon sekrepate. Ye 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 ye. Kaya katon sakuyunge. Kanggo Kang Wardaya, Kang Wardaya sing duwe benda toba. Macet lali-lali anger pepi bisa lali. Kanggo bapak tuan rumah, bapak Jainudi, ibu Kasana, Wardaya sing duwe bet wanawani wanawani iya kanggo Kang Aji sing duwe Trijaya Mukti ae ae tukar
jadi besar ini. Tobat tobat. Si nyandang mah. Si kaya baik. Si. Kita bermasalah. Ayo yuk kanggo Mas Dino susah nanti sing gue setik Mas Dino iya nasib berat siapa yang tahu adonat pada ngomong seluruh aja tega pada sekarang coba tega ngarah di tega pati iya usia tega jiwa kanggo Noklia, kanggo Noklia sing paling eman ditulis kekawan jalan ini sing masa coba Noklia biduan sing Hussein, yeah, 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 Hussein, y